Wong kayak sing ngono itu setahun setengah burung genep nang dhuwur iki bangsa lagi sang sasi. Ngene cangkon gedhi, Pak. Yo semene-mene wong stay kan menang. Dia kayak ingin iki. Yo semene-mene iki. Brokoli. Brokoli temenan. Nek muni brokoli, iku ora ana brokoli, duwe brokoli ora ana. Anjen singgal. Wong kok tiru kok tak pendem. Kata brokoli, bibit brokoli kok ora ana. Ya nyen digawe brokoli. Kita brokoli ora di dia kali ram. Engko iku nek dibatak, iku nek diangkat nek dicor. Iki nganu Pak, pemak ketok iki Pak. Tapi ora iku kan tau dicoba tak pecah. Terus ya ora engko. Engko nek nuntum kan dadi loro. Tapi iki ape tak jiko, wong iki wis mapet tak jiko siji. Oh, ya mengke iki lho, kerkutan ben iku lan nutup. Karek kene ngisi iki ra, Pak. Iki ana siji sret. Ora iki nek dibatak. Nah, iki nek diangkat tak ngomro dene seliran. Iki ulang benggang maune kan iki nok dhuwur tak kethok maune ya ana tapi nok dhuwur yang kengkrek kan aku cek cingkrang nah, cingkrang iki sing istimewa anak kene iki oleh wakare ngene iki tatanan kok dini ya. Waktu cek semene tatanan mana itu kos diri-diri nanti ini bisa memsasi nanti nonton polybag tapi ini cilik-cilik ini sudah nutup tapi sudah nutup sendiri-sendiri.